kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa Pak kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali adik sama abang. Ah, wes ngerti kan gue, Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat, pengen apa? Ya kaya lah. Wes diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wes diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wes diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wes diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa, Dek? Kesengsaraan rakyat.